Kursi teras 1.700.000, Mas. Kursi apa wi? Kursi teras nek tas pilih iki. Iki dole 2 meter. Sikane nggo macan iki lho. Gede tenan. Iki turu ya setengah pol iki lho. Jan dawa tenan. Dawa iki. Oke. Ukurane 2 meter iki, bahane kayu jati full. 1.700.000. Sing kaya apa? 1.700.000 e. Iki 1.700.000. Oh, sing iki to? Oh, lho. Oh, iki to sing kursi teras. Kursi loro karo meja juta iki 1.700.000. Lah nek sing kursi bali iki Sing bali-bali iki piro iki? 3 juta iki, Mas. 3 juta. Oh, lah mending tenan iki. Wis murah sampe gede 3 juta iki. Murah iki enek sikile macan bareng ya iki. Iya, gawe dhewe ya gak iso. Oh, iya. Regane piro sing iki? 3 juta, Mas. Lah nek sing kae piro nggih kae? 1.700.000. 1.700.000 bahane Kayu jati kabeh ning ngene aku rasa ditekokne neh. cara order e. Neng kolom pecaran jenenge Barokah Bonito Nusantara. Iso COD ya iki. Iso COD se-Jawa Timur Jawa Tengah gratis ongkir ya wisan. Oke, suwun-suwun ya wis langsung tak omong nih. Iya. Kok deku ini jelas pengen iki.